Nggih. Kala wawon ingkang ngersakaken menapa? Apa Mbak? Kutut Manggung. Oh Kutut Manggung. Dari Pak Sinten? Iki lagune iki anu lho. Lagune iki anu lho, apa jenenge? Rada angel lho, Mas. Rada angel. Iya, rada larang to. Tegese larang piye ta? Lah Kutut Manggung ki nek ya kuwi dawa banget to, Mas. Lah iya no. Kuwi dawa Nggih. banget Kutut Manggung. Lah ditikoke keterangane maksudnya keterangane saiki apa engko? Saking sinten? Pak Hasan. Pak Hasan nggih ngersakaken Kutut Manggung. Coba Pak di Hasan. janahke pira? Jam pira le ngaturke? Niki pripun keterangane, Pak? Nggih. Kutut Manggung. Pak Hasan ingkang pundi nggih? Ae sing nyanyi iki mau lho. Pak Hasan yang dasi merah. Wah, kedah. Nggih. Tanggung jawab menika. Gah, mungkin jenengan ngapusi ya, moh. Piye? Nganu, pokoknya iki dirampungke engko tak kei tenan, Mbak. Oh ngono. Lah iya, heeh. Berdua ya, karo Mbak Titin ya. Monggo. Diaturke saiki apa engko? Saiki ya, Mas. Monggo. Kutut Manggung. Monggo. Sing awe apa pundi to? Paraku Pak Hasan ki langsung nganu Mas, langsung hubungi neng bank kono Mas. Lah nganu terus buka HP iki, buka link nggon anu lho Mas Dana ngono kan Mas. Mbok ditineng to Mas? Neng plah. Ha ha.
Ora ketegung. Ngeten iki Pak Hasan. Ngeten iki. Walah. Ah, iya. Ya, tak tunggonane ya, Mas. Ngasih sak metune. Lah, nggih. Apa iki? Ora ketegung. Ya. Har ketekong. Kung. Ayo bahasa kurang seru. Kempul. Har ketekong. Monggo. Ora, pisan kas ya. Oh iya. Nggongke pisan kas. Mangga. Jane anu ya. Pak Hasan ayo Pak nganggongke manuke jenengan. Ora ketegung. Pak Hasan. Pak Hasan kersa Pak. Pak, oh lembe sibuk. Heeh. Ngene Lis, Mas, tambahi Lis. Aku ki wedi kok piye ngono ki Mas, ketoke kaya ora respon ngono ki Mas. Lah iya. Wis diaturke sakno anu ya Wis separo ya Mas. Ora ketegung Pak Hasan. Gak. Wis ditunggoni ning ngono rek randang ditokke ki aku nak ya wedi to. Wong kowe kok aku iki diopas sapusi kok. Har ketekong. Kung. Kong. Kung. Kung. Jan suarane Iki Pi. Ya Allah. Pi. Kaget lho, Nek kowe Mas. tangi kawanan ki suarane apa ya mbok ngene iki to Pi? Sapa kuwi? Kuwi nyeluk sapa? Ae lho. Nyeluk sapa? Papi. Ngundange ra ngono kuwi. Piye ta? Aa. Nek lehmu tangi kawanan suarane ya ngene iki aa. Iki ora mergo suarane iki. Oh, apa toh? Ada kacange iki kan lho Mas, sone iki lho. Oh sone sing luar biasa. Nggih, Oh iya luar Mas biasa. matur sembah nuwun. Dari Nggih. Lintang. Heeh. Kok Lintang? Sone Widi, Deng? Widi, Ya Allah. Widi audio. Kene nirokke kalau tukang syuting kelingane karo tukang syuting Lah iya. Monggo. Ya. Monggo monggo. Monggo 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 monggo. Monggo monggo. Monggo monggo. Monggo monggo. Midanget monggo. Ora ana to pinar. Midanget ya kena pinarak ya kena monggo. Mas Marlan, iki apa mau nambahi 75 ngono ora rugi, ngentekke napas lho iki. Oh wis transaksi 55. Oke, iya. Heeh, guru Bali kare. Bakore. 55 ki bakore Bali kuwi, heeh. Promitra. Sugeng rawuhipun para tamu. Lah iya. Saiki diwalik. Sugeng
rawuhipun Pak Hasan. Gah orang Sing ngersake Pak Hasan kok. Pak Hasan oh, lagi sibuk kan nih kok ki mau. Sore sore ya laya mas ketok manggung jaluk jaluk ngombe. Iya. Pak, jangan ngatos-ngatos lho. Kula gedodor niki mek mak duak. Oh alah alah, nek kedotor mik kuwi ora kepenak. Heeh, padha-padha rupane ireng nek sing dotor kuwi ora Lah kepenak. kok maksa iki lho. Nggih. Meleh le, Pak. Angel le. Nggih. Sembah nuwun ya Allah akeh men. Matur sembah nuwun. Mugi oh nggih, mengke lajengke kuda nyongklang, Mas. Oh kuda nyongklang, anjir. Omben. Kayak senyuting iki piroke lho, Mas. Ket mau lho. Pinter ya. Kowe iki gayamu piye? Lek mau nyuting iki gayamu piye iki? Nyuting kok gaya Nono kowe iki ngrungokke suarane Lilis, lek mau nyuting kok gayamu ngantek karo nyedit-nyedit. Ngono iki sajak kepiye, ngono iki piye? anu, pengen Iya. duet tok ya, Mas? Engko duet ya, Oh, Mas? wis, lah iya. Suarane marai anu. Apa? Oh, lah iya. Wis ning nggo numbun-numbun ngene, Mas. Lah iya mula kowe. Sono ndang nyang mburi sik, Kang. Nyang mburi sik. Oh, wis ta. Lah iya. Heeh. Lanjut ya, Mas. Omben, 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 Ya. manuk Pak Hasan kata Urung tekan kono. Bakal. Oh, sik to kowe iki kok ya. Iki sing gerong ki mbok ya dibantu, Mas. Dibantu. Iki urung tekan kono. Ya karepku mburi-mburi iki lho, Mas-mas mburi iki lho.